sing telu mboten dijak mlebu. Ini. Lho nyapa ora kok gak dijak mlebu. Nganu Mbak, aku iki nggo dhuwit 100 ya, cukup apa ora? Ya awas cukup Pak ngono. Tiang wolu. Koncone niku. Tapi setelah anu nggih pun terkenal. Dan ini jenengan teng mriki niki kale sinten Bu? Sadyan niki. Kula kale bojo kula, kale mare sepuh kula niku pun. Nggih. Oh. Oh, yoga mboten nenten. Mboten nenten. Si Mas Danten punan. Oh, nggih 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 nggih. Yang bersewu. Cocok-cocok kabeh. Nggih nggih. Jadi Ibu ini tinggal bertiga saja teman-teman ya di sini ya. Di rumahnya ini. Tapi lek dalu mboten nggih enten tiyang tumbas Bu. Sampai jam pinten nanten Bu? Mulai sampai jam 09.00 dan sampai jam 10.00. Baik. Jam sak monten tasik enten tiyang. Nggih. Lah tengku enten poli niku sampai bengi. Bung, nggih nggih enten poli. Yang polian nonton nganu kadang bareng ningali nika durasi sejak dhisik kadang ngopi-ngopi. Nggih. Oh, ternyata di sini teman-teman ya warungnya buka sampai jam 10.00. Kalau maksudnya sampai habis ini ya pembelinya, kalau masih ada yang beli walaupun tapi paling pol jam 12.00 Bu nggih. Maksudnya tiang sing tumpas niku ya. Dan teman-teman sudah selesai dibungkus pesanan saya tadi. Ya, ini nanti untuk saya bawa pulang buat oleh-oleh di rumah. Dan apa tuh Mas? Mriki, Cempawa Sari. Nggih. Kan terkenal kan nopo niku nganu koncone niku sak pira to? Jak 8 iki. Dadi sing loe sing telu mboten dijak mlebu. Ini. Lho nyapa ora kok gak dijak mlebu. Nganu Mbak, aku iki nggo dhuwit 100 ya, cukup apa ora? Ya awas cukup Pak ngono. Tiang 8. Koncone tapi setelah anu nggih pun terkenal iki nggih. Oh, nggih. Koncone njoba lho, apa koncone rek njoba. Ya aku nggo dhuwit 100 lho, cukup opo ora cukup. Malah entek mek piro to arek 8 sak minumane aku. Gentek suwidak apa piro. Ora to, gak entek 100. Turah-turah malah nggih. Nggih, Pak. Tau ulang tahun namo gak 1000, rujak gak 1000, sego pecel gak. Tapi awal-awal riyen sinten sing pertama mriki, Pak Joko nopo sinten? Nggih, sedanten niku. Langsung. Mriki. Nggih, nggih, nggih. Tah, wah enak ku tempat mriki, Bu. Jan wis damai tenan nggih. Tapi lek dua lu ngaten. Wis enten mawon. Enten, enten mriki nggih. Mriku kan enten poli, mriku mateni nang poli. Temu di poli. Sing napa musala mriko? Radioan niku. Oh, radioan. Sing kandhi. Nggih, nggih, nggih. Oh, enten radione teng mriki. Mboten paham. Kalih, disane? Nggih, kalih mawon. Jadi saya pesen teman-teman ya. Tapi enggak ini saya enggak kuat pedes. Saya pesennya pakai lomboknya 2 ya. Dan ini lagi ngeracik ibunya. Kemarin terus sih kabare mboten enak awak ngoten jenengan. Nggih. Keselen iki. Kesel dinten. Nggih, nggih. Nek posoan jenengan teng mriki wis jenengan yang posoan rame teng mriki, Bu. Nggih. Lho, lho. Sahur bareng mriki tiang-tiang. Nggih, mboten injing ngeten iki. Oh, injing. Jam 8 sampai jam 09.00 sampai jam 03.00 sang kawan iki. Pancen nggih penak tempat Ibu mriki. Sudah sekolah. Nggih. Yang ngene iki. Wah menarik teng mriku wonten pondok ya malah sip loh jenenge teng ngajeng niku. Teng ajeng mriku. Nggih. Lesehan wonten wah masuk. Nggih sekolah kali mau. Nggih nggih nggih. Mentek malih-malih niki Farel ngejak kanca-kancane, kanca-kancane kan mangke ngejak kanca-kancane malih kan. Nggih. Mungkin enten kenal niku sering niki. Nggih. Hari ini ngamen, Pak. Ngamen iki. Oh. Teng ngono. Baik. Langsung budal ngamen mampir mikirin nggih kali bapake
Betul nopo waktu niku? Beda motor nopo bu? Sepeda motor nopo dan niku? Supra. Iki nawi. Wih, karo kalih nyangklong anu niku, salon niku. Iki. Baik, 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 baik. Jangan orang hero. Iki. Oh. Iki. Boten ngira sak niki, Bu, nggih. Dados sak ngoyo ngeten lho, arep. Nggih. Perjuangane termasuk nggih. Sedilut lek ngarani kula perjuangane. 3 tahun niku dilut lho. Lek dibanding liya-liyane ngomamen mulai termasuk rezekine bareng. Nggih. Nanggene kok. Nggih. Karepane pangeran niku nggih. Sebut yang tersenyi romor-romor diangkat bet ngawatan mawon. Bukan dia ngerikin buka buka receh-recehan ngawatan itu. Mbak, iku lagu. Ngamen. Oleh nak ngamen. Ya Allah. Ora apa-apa. Sing penting duit. Mangatusan. Nggih nggih nggih. Hitung terus. Nggih ya Allah, sampai ngawatan nggih. Ngerikin nggih. Ini lagi diproses teman-teman ya, diulek-ulek ini karena rujak. Tapi memang jualan rujak ini memang perlu kudu telaten teman-teman ya, karena ya diulek manual. Tapi enten bu, sing maksudnya sambel ini pun di blender, nama enten. Enten, tapi terasone terusnya. Benten gak? Gak, terus yang gini. Ulek ulo terus yang buatan enten lagi yang tumbas setosong, yang uleknya setunggal. Tetap diulek manual gak? Buatan di blender. Memang nggih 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 kali-kali mboten niku. Memang mempengaruhi rasa nggih. Mbok 15 kula ya panggah setunggal-setunggal. Nggih. Mboten saged. Nggih, ini ada adikmu. Tumbas iki. Tumbas apa le? Rujak kali. Oh, ini. Ini. Ki rujak. Nggih. Ki omae sebelah ndi sampean le? Mrejo lor niku. Penggemarnya ternyata penggemarnya dari jauh-jauh ya teman-teman. Yeah. Ini padahal di sini cuma ada dua rumah. Ibu ini Pandan sudah Pandansari. Okay. Pandansari barang beri ibu. Pandansari. Sahat, sahat beri. Sahat. Sahat Iran Riko terus apa niku? Pasar Minggu Riko. Taman Agung. Taman Agung. Lulu. Sampai Taman Agung tepil loh tuh beri. Dadapan Dadapan mriko Banyuwangi mriko Dadapan pundi Pak Dadapan ajine Srono masih Srono nggih oh Srono rumah sakit nggih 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 ternyata teman-teman ya ibu ini sudah terkenal ya Srono nggih ternyata yang beli dari di sini orang jauh-jauh teman-teman ya yang nonton blonjo teng genteng niku mangkring nggih teng mriki Allah, malah tukang genteng kok malah mangan rujak ning kene. Kasirene. Berarti emang ya memang sir mriki, Bu. Wis cocok berarti mriki rujak. Ya alhamdulillah. Nggih. Nggih rezeki namanya, Bu. Nggih lek pancene mboten maksude lek ditinggali tempate niki lho tebih duki perumahan. Kayak boten-boten nanti sing tumbas nopo tapi lek pangeran buka rezeki niku gampang mawon lho Bu. Nggih. Nah, oke. Dah. Teman-teman, ya, udah jadi. Ya, makasih Bu. Ya. Udah jadi teman-teman ya. Oke. Udah jadi rujaknya. Ada yang mau teman-teman ya? Kita langsung cek ya rasanya ini. Baik teman-teman, itulah tadi video tentang saya marung rujak di tempat langganannya keluarganya di Farel Prayoga. Terima kasih sudah menonton videonya dari awal sampai akhir. Jangan lupa teman-teman yang belum menonton subscribe-nya, ayo ditekan subscribe-nya serta di tombol tanda loncengnya untuk mengetahui video-video yang bakal tayang teranyar ya, terupdate dari channelnya Mas Pacul Vlog. Oke teman-teman, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.